tanda jasa. Mboten ketingal guru oleh meteng tengborok kenalno Allah kenalaken agama dumateng murid kenalaken akhlakul karimah saged ngeten murid-murid ngeten iki keranten guru saged kira umami a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing ngajari guru meteng belajar bismillah tok iku ana sak ulang niki Bu Guru kalian utawa Pak Bu. Pak Guru kenal no huruf satu persatu baik huruf Al-Qur'an maupun huruf A, B, C, D. Niku guru. Wong tua derma ngekei sangu, wong tua derma bayar SPP. Napa nggih? Cek turu kok tak garap. Saiki guru dhisik. Tapi guru tanpa tanda jasa gak keto nek wayahe lomba juara kori tingkat remaja juara satu utawa juara dua tingkat anak-anak sing ditakokno mosok gurune mosok kepala sekolah sing mesti anak iso bapak ne iku so ibu iso sing oleh hadiah yo bapak ne kali ibu emoso guru ne oleh hadiah umroh bapak e kali ibu bu guru pak guru terima data di bandara. Tanpa tanda jasa, karena engkau guruku aku bisa berceramah di muka orang banyak. Karena guruku aku bisa bersolawat dengan bagus. Alhamdulillah, soleh iku bapak bisa tetap tutup. Isa ya Allah sapa sing guru iki mesine gurune pinten sasi wau Bu 2 bulan 3 bulan lomba ngangkat watu juara siji watu ne bodhe sak meja lha niku boten latihan Pak Guru kali Bu Guru mangkane yo nopo membentuk akhlak yo gonilo anak murid duwe akhlakul karimah sing Quran cocok kali dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismillahirrahmanirrahim. Temu karto lo pengen dilokno gedang lodo mateng sajengke moto ingat lo lambene mesin lo baleni ya bismillahirrahmanirrahim. Kurang banter tak paling nanding sampai buat terkabeh bu bapak-bapak bu ibu-ibu bu adik-adik